Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahil alil adzim. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu wasami'ul basir. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imatuddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Amma ba'd. Al-Mukarramun, para alim, para kiai, para sepuh bini sepuh, wabil khusus dumateng panjenenganipun Habib Zainal Abidin ingkang tansah kawula mulyakaken, para bapak, para ibu, hadirin hadirat ingkang tansah kawula mulyakaken, keluarga besar Az-Zahir Mania ingkang tansah kawula mulyakaken, monggo kita sesarengan muji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kelawan hidayah inayahipun Allah kula panjenengan sami saged kembal wonten menika majelis dalam rangka memperingati Isra lan Mi'rajipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula panjenengan sami ingkang hadir wonten menika majelis ingkang mirengaken pengaosan menika mugia dipun ganjar dening Allah taala kelawan tikel matikel. Amin Allahumma amin. Shalawat lan salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula panjenengan sedaya benjang wonten dinten kiamah sami angsal syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kirang langkung umur 50 tahun beliau dicoba dening Allah taala pamane ingkang nami Abu Thalib menika meninggal dunia. Kanjeng Nabi merasa galau, merasa gelok, pamane ingkang derek memperjuangke agama Islam, dereng mlebet agama Islam kedarung meninggal. Begitu kirang langkung punjul telung dino, Kanjeng Nabi dicoba dening Allah pamane meninggal, ora suwi untuk telung dino, istrine pun ingkang nami Siti Khadijah sami meninggal dunia. Kaya ngopo rasane Kanjeng Nabi dicoba dening Allah dalam mangsa satu minggu orang yang tercinta menika meninggal dunia. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi tur rasul dicoba dening Allah taala napa malih kula panjenengan sami menungso biasa, manus-manus kakean dosa apa meneh ora bolak-balik dicoba dening Allah taala. Lanange bener nyambet gawene sregep, ibadahe sregep. Dicoba dening Allah duwe bojo wadok senenge klo yuran. Lanange nang omah nyambet gawe khusyuk, ibadah khusyuk. Sing dadi wong wadok apan metu dek ngomah, weruh wong lanang matane penjahat. Sing dadi wong wadok bener nang omah sregep ibadah lanange jemblulno gawane mendem gaweane AO
terkadang duitnya 20.000 pas-pasan. Urunan uang 5 tukang kebagian karo ang solar dikopiok kurang kebek nang dregen duyuwi dewi arane op blosan uang 5 20.000 nang pinggir kali ceplek modaraimu ceplek modaraimu karo barawes kewarakan karo ang beli beginilah rasanya ditinggal kekasih pikiran tak tenang selalu terbayang astagfirullah muga-muga wong sing gawane mendem paling ana angsal pituduh pitulung Allah taala amin Allahumma lanange ora tau mulih jalaran nyambet gawane nang kapal patang wulan pisan sing di wong wadok nang omah kakean cangkem nur aku kok tipe sedih nur lanang apa ti lah bojoku patang wulan ora tau bali kok nur ya Allah lanange nyambet gawane nang kapal sing di wong wadok cangkem terkadang lanange nang omah totok ngalor ngidul ngetan wulan kalungan meteran karang lanange tukang jahit sing dadi wong wadok ya Allah wong lanang kok gawane nang omah kelular-kelulur bosen nyong Mas. Lah sing dikarepke priye? Tinggal lunga jari cangkem nang omah disanding ya cangkem. Kuwi kabeh coba saking Allah Subhanahu wa taala. Bapakane bener, makane bener dicoba dening Allah duwe anak cilik tapi anake Masya Allah blegendone entek ngamuk. Malor ngidul ngetan ngulon ngoceke HP ora pere-pere HP-ne bibi bibi ki apa bas bodol banget gitu lho nek dina setu sore dhek ki antara selalune bel-belan karo Siti Ti ngomongi malam ngehati lah pak apa Mas malam ngehati pak apa ya ring segandu ati apa Ustaz Amihanan apa pre malam malam Minggu pak ring masjid kene canom ya ring segandu ati Siti Pak Dijak ring carmat ring segandu setu sore langsung jam 5 adus mak wis maghrib urung mak wis maghrib urung mak jare makane lah kowe kaya Mekasih Kaiseri alah si mak iki kaya urung tau nom totok nyong ngomongi Pak Dijak carmat mak ring endi sri ring segandu begitu mau alit maghrib masjid Al-Bahar mu'alik Siti langsung wudu pupuran kimleh-kimleh kaya kesemek lambene dicat abang kaya silet sapi langsung nganggo rukuh masjid Al-Bahar adzan orang ngenteni putus langsung sembahyang marib sampai malaikate ketun iki Siti apa mumun begitu sembahyang rampung rekuwe dibalangke ring ngisor boro-boro deres Al-Qur'an, boro-boro ngaji wiridan, langsung metu dek ngomah ngenteni carmat teko. Carmat Pak Idan malam ngahat nombake ninjan jengking buri. PCE sing nek boncengan direm ngebut cit nang gigir maknyus. Ya Allah. Makane Siti Pak Jamaah masjid ring Al-Bahar. Tapi Siti nang arep ngomah ngenteni carmat ora teko-teko krana apa ring arane ngenteni pacar 1 menit terasa 1 jam. Jare Siti nang arep ngomah sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu tereng teng teng bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini datanglah kedatanganmu ku tunggu telah lama ku menunggu pre Eva Idang dimadaan carmat Pak Moro Rengon Siti alhamdulillah syukur kembat kendaraan yang gembos bar marit deres orang ngapal ke Quran apa mana
wiritan pe ora urusane Pak Gendekan tok. Sing akhire ditambalke rampung lebari sak carma teko gawa serabi kali beluk sak besek 50.000 gawa rokok gudang karo merah sak pak 100.000 langsung teko drung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Dolongo ring di mat jalan-jalan Bu Karang Jahnom niki gadahane jenengan Bu dibuka ring makane serabi kali beluk sak besek kesuwun mat to. Dan ini keadaannya bapak rokok gudang kerum merah. Ya Allah, calon mantu pintar temen. Maane diparingi serabi kali beluk sak besek tak kok cari met. Gue naik balik ini ke dalam, balik ini bar subuh bohong mat. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Anak perawan dijoli serabi kali beluk sak besek balik ini kan bar subuh. Padahal ngarani carmat nanggoknya ngundangnya codot laura codot priye ana bakal gemeding dibolong tinggal lunga ana gintil gemeding dibolong tinggal lunga apa mana kuih bucah perawan sing akhirnya mangkat pamitan nang dalan dikebut pas nang lampu merah gon terminal Anyar pas diadak direm langsung devil news mak news sing kuping tengen ngomong aja met kuwi rumak ning kah met sing kuping kiwa met kuwi wis modal 250 met kuwi bendeng kudu curut met carmat nek atis cangkeme aku kucing tua ora doyan curut bendeng ngamel ya Allah sing akhire digawa ring segandu nang kono pas malam ngahat jam 10 bengi lintange kathah rembulane padhang jare carmat semakin malam semakin dingin semakin mesra kita berdua karo carmat tangane genteng nyak nyuk dikipate karo siti kelipit. Jangan lakukan itu, kuasai dirimu, takutlah akan dosa, jangan turuti nafsumu pret-pret. Ya Allah Gusti, lanang wadok nangan sepi, ono pihak ketiga arane setan ya setan aja ndelok kenyong kang. Onyong kon padha tiga ustaz Amehanan kon ngaji dunek ke setan ota ustaz. Astagfirullahaladzim sing akhire bapakane nang omah jam 10 bengi kilingan. Bu. Aku pengin serabi, Bu. Jare makane, aja yah mene sik pak wong sik sore. Jare bapakane, apa perasaane serabimu? Serabine mau diwicar mbaka sik nek serabimu wis kisut. Akhire dipaceti serabi, rokoke gudang karo merah kopi newet kafe jare nikmati pon nikmat ora mikir serabine anake nang sedang budi obok-obok carmat na'udzubillahi min yo yah mene mat kowe sik nomat mikir besok nek wis tuwa mat boro-boro pak kendaan pak jamaah masjid Al-Bahar mlakon wis boro-boro pak jamaah pak ringkola rembetan tembok keramiki lunyu kedareng tiba cangkememen candak set na'udzubillahimin akhirnya carmat telung dino telawangi radus mambune perngus persis kaya jare wong simbang wetan nek ngandak dadi wong bagus aja kemandus tak dem-dem ilingana besok tuwamu ora iso adus mambune prengus persis kaya wedhus mangga salatullah ngapunten Pak Amihanan.
Nyong biasane Pak Mehanan apan selawatan kaya ki jejere ana cap kaki tiga loro. Dadi alhamdulillah teko-teko iki. Mas alhamdulillah kesuwun. Ya mene mat sampeyan sikno mikir besok nek wis tuwuk. Pak ibadah angel wong maneh Pak gendekan. Sampeyan padha bae tisiti. Ya mene sikno ndremos ke apa bias metete tur nggih Mas. Wajah kimleh-kimleh kaya kesemek lambene dicat abang kaya silit sapi. Ngalor ngidul ngetan ngulon ora kudungan soalnya anggwe adine anggone kaos we adine kelek katok gedange mlotot. Ya Allah, ya meneti kowe isih enom mikir besok nek wis tuwa te. Boro-boro jagung bakaran doyan, boro-boro jagung jagung gorengan ngamel, jagung godokan nang cangkem keliling toto. Blendung-blendung kanyal-kanyal. Jare wong Sumbang wae nang ngandak te. Dadi wong ayu, aja kemayu tak dem-dem. Elingana besok tuamu guyang-guyu orang duwe untuk persis kaya terwelu salatullah. Jadi kula berharap datang sedaya anggota Zahir Mania. Panjenengan sedaya sing cinta Zahir Mania, monggo ngaji bareng-bareng, noto awak bareng-bareng. Ngenapa mboten? Kersane napa? Salat tuwa mek dadi wong sing salat bener, salat tuwa sing salat akeh ilinge datang Allah Subhanahu wa taala. Khairun nas mantola umruhu wa hasuna amalu. Luwih bagus-bagus menungso wong sing salat tuwa kelakuane salat bener. Wa syarrun nas mantola umruhu wa sa'malu. Luwih ala-alane menungso wong sing salat tuwa kelakuane salat ala. Naudzubillahi min istilah wong ngomong tua-tua keladi, makin tua makin menjadi. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kirang langkung umur 52 taun Kanjeng Nabi Isra lan Mi'raj nuju wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Reng arane Isra perjalanan malam saking Masjidil Haram tumuju Masjidil Aqsa, reng arane Mi'raj munggahi Kanjeng Nabi saking Masjidil Aqsa nuju dateng langit siji sampai pitu sampai Sidratul Muntaha. Nalika Kanjeng Nabi Mi'raj, di situ Kanjeng Nabi diperlihatkan berbagai macam kejadian-kejadian sing munggu akal kula jenengan sami ora tekan. Di antawisipun Kanjeng Nabi dipun semerbi golongane kaum sedina tandur, sedina panen, sedina tandur, sedina panen. Kanjeng Nabi tanglet datang malaikat Jibril, kaya wong ngendi Jibril? Kok sedina tandur, sedina panen padahal nang daerah Kalongan menika nek tandur pari paling cepet 3 wulan. Ngene apa mboten? Jawabe malaikat Jibril menika gambaran umat panjenengan Kanjeng Nabi. Wong menika biyek nang donyane wong gaweane ibadah li ikhla igale mitillah jihad fisabilillah bela agamanipun Allah diganjar dening Allah tekel sampai 700 tekelan. Amin Allahumma. Lambang contohnya sedina tandur sedina panen. Kanjeng Nabi bismillah mangkat malih dipun semerbit golongane kaum wong lanang wong wadok deging bosok mambune bedek dirubung rayap dikoloh-koloh padahal sebelahe ana deging sate nikmate pun. Sing daging sate ora dipangan, malah daging bosok dikolo-kolo. Padahal mambune bedek dirubung rayap. Kanjeng Nabi datang, tanglet datang malaikat Jibril.
Kae sapa Briel kok ana golongane kaum diking bosok dikala-kala. Jawabe malaikat Jibril, menika gambaran umat panjenengan Kanjeng Nabi, wong kae biyek nang donyane duwe bojo halal munggo agama, duwe bojo halal munggo negara, tapi wong lanang mau isih gelem ning ngringi bojone tang bojone kan kancan. Wes duwe bojo halal lan thayyiban, tapi isih gelem ning ngringi bojone wong liya. Mulane nang kono diplambang contoke diking bosok dikala-kala, tur bedek diking sing enak malah mboten didhahar. Lah wong wadok kae nang apa Kanjeng Nabi kok padha dene diking bosok dikala-kala. Manjen Nabi tanggal datang malaikat Jibril, kae sapa Bril kok ana wong wadok ngolo-ngolo diking bosok. Menika gambaran umat panjenengan Kanjeng Nabi, wong wadok kae Kanjeng Nabi biyak nang donyane. Pan lanange lunga dek ngomah sing dadi wong wadok, parkir aja ring tengah-tengah, monggo mampir mumpung bojoku ra nang omah. Geblek sampean iki. Kaya barange dele nang batuk tok Pak Dilarle. Kanjeng Nabi dipun semerepi malih, ya Allah. Wong wadok rambuté digantung, bun-bunane umup, Kanjeng Nabi kok sek nangis. Ya Allah Gusti, kok wong wadok disiksa sing kados ngeten. Kae sapa Bril kok ana wong wadok rambuté digantung bun-bunane umup. Jawabe malaikat Jibril, menika gambaran umat panjenengan Kanjeng Nabi, wong menika biyek nang donyane ngalor ngidul ngetan ngulon metu dek ngomah ora tau ku kudungan. Alhamdulillah muslimat patayat kene kudungan kabeh, Mbak nggih. Bu, kudungan kabeh, Bu nggih. Asale Pak Ngu njungi nang omah nyong ra reti ta, ondal-andil tutul klopo rambut brindil bojone sapa. Sepenting nang kene kudungan kabeh. Mulane sing arane manungsa wadok, aurate seluruh tubuh kecuali wajah lan epek-epek. Mulane jenengan nek metu dek ngomah diusahake aurat dijaga. Nggih, Bu nggih. Aja malah metu dek ngomah soale sak dhuwur dengkul. Angel anggo wek adine rambuté wis tak kandhani. Nur lah mbok kowe kudungan si Nur. Apa bias nyongkon kudungan? Apa gunane tak rebonding tok 200.000? Rambuté direbonding anyar kipat, nombake varium metu ngarepe bastomi. Soale sak dhuwur dengkul patak sawang jari dosa, ora tak sawang mubandir. Tapi nyemangel karo tak genahke kempole putih jumlahne panune akeh pon. Ya Allah. Mambune persis kaya luwak pandan, cuman bedane nek luwak pandan lunga wangine ora ilang-ilang, tapi nek wong kuwi wong wis ora ana, mambune kelek pedese kaya brambang. Ya Allah, kaya kowe kok pengen swarga, pengen swarga. Saestu para ibu, aurat dijogo direksa, aja kosek ngumbar aurat ibu. Jalaran wong wadok metu dek ngomah kok ora kudungan, ora ngreksa aurate, wong mau berarti tergolong wong sing nglakoni kemaksiatan. Kanjeng Nabi dipun semerepi malih, amit-amit niki Pak. Wong wadok digantung ilate, cangkeme dijejeli banyu panas. Yakin yunyu ora Pak meden-medeni wong kene. Pak elek-elek mek bareng-bareng selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Wong wadok digantung ilate, cangkeme dijejeli banyu panas. Kae sapa Bro? Jare malaikat Jibril, menika gambaran umat panjenengan Kanjeng Nabi, wong wadok kae biyen nang donyane apa lanange sak kecap, wadoke 27 kecap. Ora tau bener di mata wong wadok, wong lanang gawane disalahke. Padahal rekarane menungso ana kalane kelebihan dan kekurangan. Ngene apa mboten, Bu? Sing lanang ngajeni karo wadoke, sing wadok mulyake karo lanange, sing lanang ngasihi karo wadoke, wadoke ngasihi karo lanange. Insyaallah kehidupane sakinah, mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Kanjeng Nabi dipun semerepi malih, wong wadok amit-amit iki.
sing biasa dimentili anak karane apa? Sing iso nyusone anak karane apa, Mas? Prentil. Ki prentile digantung. Kanjeng Nabi nangis karo wong wadok prentile digantung. Kae sapa, Bril? Kok ana wong wadok prentile digantung? Jawabe Malaikat Jibril, menika gambaran umat panjenengan Kanjeng Nabi, wong wadok kae seneng nyusone bojone wong liya. Na'udzubillahi min. Estu bu dijogo direksa. Aja kosek wehke wong liya, wehna bojone dhewe. Kanjeng Nabi dipun semerepi malih iki urusan Isra Mi'raj. Urung babakan sholat, kejadian-kejadian mawon kosok wis jam berapa niki? Rolas setengah, kurang setengah. Kanjeng Nabi dipun semerepi wong wadok prentile karo jempole digantung, ditaleni. Tangane dileke dhuwur kados ngeten karo digrogote ulo digrogote kala jengking. Kae sapa, Bril? Kok ana wong wadok jempole karo prentile ditaleni? Jawabe Malaikat Jibril, kae gambaran umat panjenengan Kanjeng Nabi. Wong wadok kae biyen nek wis kembulan karo bojone ora pengen adus jin dinabel. Pomane karo wong liya isik karo bojone kembulan ora adus dinabel, bisiksane kados ngeten. Apa maneh karo wong liya ora dinabel pisan. Na'udzubillahi min. Moga-moga masyarakat mriki, pengunjung ingkang rawuh mriki, monggo bareng-bareng sadar eling, wong sing kembulan karo bojone lebare adus jin nabat. Aja kaya ayam. Nek ayam kur-kur-kur. Perawan borondo teko. Tengrek. Tinggal mlayu ora adus jin nabat kaya ayam. Jenengan ayam apa menungso? Menungso. Kudu ana bedane karo kewan. Wedhus padha bae tingring karo wadokan ya ora dadi jinabat. Berarti nek ana menungsa kembulan ora jinabat padha karo kewan. Ya Allah, na'udzubillahi min dzalik. Kanjeng Nabi dipun semerepe malih wong wadok raine rai celeng. Awake awak himar. Kae sapa, Bril? Kok ana wong wadok ngaten menika, Bro? Jawabe Malaikat Jibril, menika gambaran umat panjenengan Kanjeng Nabi, wong wadok kae gawane goro, gaweane adu-adu. Mriki wonten, Bu, wong wadok sing gelem lewer, gelem adu-adu wonten, Bu. Tolong, Bu, dipoto, Bu, kene karo nyong. Wonge teko mboten. Ya Allah, Gusti, dipoto karo nyong nyemek reti. Iki wong wadok sing gawane adu cangkem tumbak cucuan. Wong wadok sing gelem goro. Besok raine rai celeng, awake awak iman. Kanjeng Nabi dipun semerepe malih wong wadok rupane rupa AS-mu. Rupa AS-mu. Alias anjing. Kanjeng Nabi nangis kaya sapa, Bril? Ana wong wadok rupane rupa asu. Jawabe Malaikat Jibril, Kanjeng Nabi, menungso menika mbiyen nang donyane senenge ngundhat-ngundhat lan senenge hasud. Na'udzubillahi min. Sing akhire Kanjeng Nabi bismillah nang langit siji ketemu dateng Nabi Allah, Nabi Adam. Nang langit telu Kanjeng Nabi ditemune Nabi Isa. Langit telu Kanjeng Nabi ditemune Nabi Yusuf. Langit papat Nabi Idris. Langit lima Nabi Harun. Langit enam Kanjeng Nabi ditemune Nabi Musa. Langit pitu ditemune dening Nabi Allah, Nabi Ibrahim alaihissalam. Menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang Kanjeng Nabi wonten Sidratul Muntaha. Di situ beliau kepanggil datang yatipun Allah Subhanahu wa taala. Kronopo dimulyakake dening Gusti Allah Kanjeng Nabi menika Khalilullah Safiullah kekasih Gusti Allah pilane Gusti Allah. Lah ten mriku Kanjeng Nabi dipun paringi kewajiban dening Allah kon salat 50 wektu.
kok boro-boro 50 waktu, 5 waktu pit sing orang nglakoni wonten iki napa mboten? 5 waktu ora gelem nglakoni iki ana wong ya urip. Ya kembul karo manungsa tapi nek kon sembayang abot alot. Iki napa mboten? Padahal ngarane sembayang poso Ramadan niku dalan kula panjenengan sami nuju dhateng swarganipun Allah Subhanahu. Lah dalan sing nuju marang swarga diliputi perkara sing nyungkan. Al jannatu khuffat bil makarih wan naru khuffat bis syahwah. Nek kon sembayang sungkan mengko isik jam 2 biok. Isik jam 4 biok kok sik ora sembayang. Nek kon poso jare ngelih ngorong udu yah mene totok mak poso ngelih ngorong iman awet dia rengarane poso ngelih ngorong nggih napa mboten tapi rengarane sembahyang poso dalan kula jenengan nuju dhateng swargane pun Allah lah dalan sing swarga diliputi perkara sing nyungkan tapi nek dalan nuju neraka penak nikmat mendem penak nggih napa mboten akale mek edan semuanya waras dibini A.O. Akalilyang ada yang waduan ring 500 ya dibayar 300 ya dibayar apa mana 500 uang wengi-wengi 80 juta tapi dibayar gimana pembahasan? Serabi apa kuih 80 juta itu kok kayak apa cuma itu sak terik ada yang ring seketewun cara biati diwe ya gelum. Kuwi maksiat dalan nuju dateng neraka. Kula tanggal dateng panjenengan zahir mania. Orang arane sembayang bayar napa mboten? Poso bayar napa mboten? Nang apa akeh wong sing ora nglakon? Tapi nek mendem AO sak botol 200 dituku. Pil koplo 200 dituku, oplosan 20.000 toko ke solar karo beger ya dituku. Jare sedulurku renang Jakarta nek ngomong kalau mau sembahyang tidak usah membayar kalau mau puasa tidak usah membayar ternyata jalan ke surga murah harganya walaupun murah harganya banyak yang ogah kalau mau mabuk-mabukan tentu pakai uang kalau mau main perempuan tentu pakai uang ternyata jalan ke neraka mahal harganya walaupun mahal harganya banyak yang maksa astagfirullah rengarane sholat pak Allah ta'ala dawuh inna sholata kanat alal mu'minina kitabam makuta teman sunnah sholat itu wajib kadune mukmin lanang lan wadon kelawan tata cara waktu sing pun ditentukake dening Allah Subhanahu wa taala. Isya kerang langkung jam 7.30, subuh jam 4.30, luhur kerang langkung jam 12, asar jam 3, maghrib jam 6, mundur sithik, maju ya sithik. Menika aturan waktu sholat. Lah rengarane wajib kok dilakoni kelawan aturan syariate, kelawan tahun-tahun tata carane untuk rahmati Allah wong mau bakal diganjar dening Allah tapi nek wajib kok ora dilakoni wong kuwi wajib kok sak mati mboten taubatan nasuha maka jangan tanya besok nang akhirat bakal disiksa naudzubillahi min tapi rengarane manungsa manus-manus kakean kon sembahyang mengkobas jam 8 esuk masak jam 10 awan dodol sego jam rola sisik wayahi rame-rame ini jam 1:30 yang teko nur kowe sembahyang urung nur urung bias wong sik laris kok iki jam 2:30 bias tomi teko meneh nur itu 2:30 nur kowe sembahyang dhuwur urung kowe pancen kakean cangkem bias ana wong dodol laris sok sembahyang kowe pak kowe pak dodoli kok bias nyore pak sembah wong dilek iki ndunekke kakean cangkem bara-bara bastam itu orang rana sunan ini bastam itu orang rana sunan jawabnya gampang ini kakangan cangkem kowe nur cangkemnya loro
Ya Allah, wong kan sembayang jare repot. Wong urip repot kabeh, menapa mboten? Nek ora pengin repot mah jare wong sembayang wetan nek ngandak to. Repate wong dadal sedhota dem-dem. Salate ngenteni lega. Apa maneh segone payu durung salat suka guya mangga Bu salatullah kon sembahyang ya Allah abot alot wis reti sembahyang menika kewajiban kula panjenengan sami datang Allah subhanahu kula jenengan mikir Pak sing aweh umur Allah subhanahu sing aweh sehat waras Allah subhanahu sing aweh rezeki Allah subhanahu tapi terkadang nyambut gawe sikil dedek ke sirah-sirah dedek ke sikil ora kok beribadah ikmal li dunia gaga anna kata isu abadan wakmal li akhirati gaga anna kata mutu kota sambil nyambut gawe sing temenanan kaya-kaya pak urip sak lawas-lawas mikiro ibadah sing temenanan kaya-kaya pak mati ngisuk donya diluru akhirat diluru insya Allah selamat donya akhirat amin Allahumma nang donya kon sembahyang menenek nyong si nomo bias mati ini si ada cangkemmu umur orang ngerti kan kenapa badan terkadar nyong sok nang hati nek muda poya-poya tua kaya raya mati masuk surga lapa surgane bapak amu apa pun mestine manungsa urip bismillah lakone ibadah lurune Allah mek entuk walas rahmatipun Allah subhanahu wa taala jalaran punapa kula jenengan sami nang donya menika dipun ciptake dening Allah tujuan pokok utamane kan ibadah dhateng Allah subhanahu Allah Ta'ala dawuh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku ora nyiptake jin lan manungsa kejaba kon ibadah dhateng ingsun Allah Subhanahu. Dadi tujuan pokok utamane kula jenengan urip nang donya menika kon ibadah dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Manungsa urip kok sek ora ibadah, kowe wong ora mikir sama sekali. Jare wae Sa'ir az-zahir we kenikmatan beribu-ribu kenikmatan tapi dhe'e nek sujud malah rikatan mending sik gelem sujud terkadang we kenikmatan babar blas ora pengin sujud Kanjeng Nabi nenggasaken idza taraka rajulu faridatan wahidatan muta'ammidan kutiba ismuhu ala babin nek ana menungso ninggal ke salat fardu sepisan kelawan unsur kesengajaan kutiba ismuhu arane bakal ditulis ana ndhuwur lawang neraka fulan bin fulan la budda lahu min dukhulin nar gelem ora gelem menungso menika bakal manjing neraka naudzubillahi min apa meneh Bu Pak jenengan kok parek karo masjid Al Bahar masjid parek karo masjid napa mawon parek karo musala napa mawon kowe wong nek ora gelem jamaah nang masjide ora gelem jamaah nang musolane yakin maneman Pak. Kanjeng Nabi dawuh man hafadza ala salat akramallahu bi khamsi khisal. Sapa wong njaga salat limang wektu kelawan jamaah monggo wong mau bakal dimulyakke dening Allah kelawan limang perkara. Siji yurfa'u anhu dzaikul aisy wong sing ahli ibadah wong ahli jamaah bonang masjid bonang musala wong mau didohke saking kerupakan urip paribasan duit pas-pasan tapi pikiran padang uripe nikmat berkah barokah amin Allahumma wa yurfa'u adzabul qabri sing nomor loro wong ahli jamaah didohke saking siksa kubur
Rengarane manusia bakal mati, lebar ditalkin bali kene ketemu malaikat mungkar nakir kadhe loro. Marob buka sapa pangeranmu, wa mana nabi uga lan sapa nabimu sak piturute. Kene isih jawab bekekak, tapi wong sing ahli jamaah nang musala, wong sing ahli jamaah nang masjid kuwi ana rupa sing jawab pitakone mungkar nakir alhamdulillah. Kok sek jenazah tak kok lanjenengan sinten kok jawab pitakone mungkar nakir kula menika amal ibadah jenengan biyak nalika jamaah nang masjid Al Bahar alhamdulillah. Iki wong sing jamaah sregep insyaallah selamat saking siksa kubur. Sing nomor 3 ayatillahu kitabahu biyamini. Wong sing ahli jamaah mbok nang masjid mbok nang musala wong mau besok nampa buku catatan ngamal nampa kelawan asto ingkang tengen. Wong sing nampa buku catatan ngamal kok kelawan asto ingkang tengen min ahlil khair min ahlil jannah amin Allahumma. Sing nomor 4 wayamuru ala siratal barqil khatib. Wong sing ahli ibadah wong ahli jamaah nang masjid nang musala besok nalika ngewat nang siratal mustaqim sing jare rambut siji dedek kepitu landhepe ngungkule lading sila tapi wong sing ahli jamaah lir gadhi ya kaya kilap sing jemlaret ngeten mawon bahkan wonten sing dawuhake besok Allah taala ndadosake masjid donya musala donya diumpamake kaya onto nang pelatarane dina kiamat sing wong ahli jamaah masjid menika padha numpak masjide numpak ontone sing dadi imam dadi supire sing dadi muadzin dadi kenae nuju dateng swarganipun Allah taala sampai wong ahli kiamat do takon lah kae golongane malaikat apa golongane anbiya kok iso numpak ontone mate perkaya kae legit paring swarga. Wonten swara sing dawuh pilih menika wong ahli jamaah nang Masjid Al Bahar amin Allahumma. Sing nomor 5 ayat qul jannata bi ghairi hisab. Wong sing ahli jamaah nang masjid mbuh nang musala besok mlebune swarga kelawan tanpa hisab amin Allahumma. Iki Pak mulane wong pedek masjid kok pedek langgar kok ora gelem jamaah yakin eman-eman tapi terkadang jahanam kon jamaah nyong mati ini si suwi bel lah kaya bi jamaah kakak wis tuwa wis mah mati astagfirullahaladzim jare wong sembang wetan nek ngandake eman-eman teman pedek masjid ora jamaah eman-eman teman pedek masjid ora jamaah Ustad Amihanan ada masjid ya sregep jamaah Ustad Amihanan ada masjid ya sregep jamaah tandang-tandang solih. Wal ali wal ashabi man eman eman teman isi nom ora jamaah eman eman teman isi ora jamaah apa kaji ya wis tua ya sregep jamaah pak kaji ya wis tua ya sregep jamaah kesole sregep jamaah
Matik isik nem ya sregep jamaah wis tuwa ya sregep. Nek ana menungso sibuk gawean, sibuk anak kok sik ora sembahyang. Wonten mboten? Lanange jare Pak nyambet gawe, pabrike tutup saka grumungan, makane nang omah karo momong anak. Wayahe dhuhur Pak sembahyang, ya Allah nyorone nemen. Iki bocah nek tak gledhake kok tiba, ora tak gledhake ora iso sembahyang. Wektune wis mek akhir bocah gledhake nang amben makane Allahu Akbar entuk sak rakaat gedebu. Bocah modar ora iki. Perang sana anak tiba ora reti kucing ngendang sego. Ya Allah, menungso gara-gara anak ora sembahyang. Gara-gara nyambet gawe kosek ora sembahyang. Wong sing kados ngeten besok nang akhirate bakal cilaka, bakal nelongso. Na'udzubillahi min. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Eling-eling wong akeh kang padha iman, bondomu, anakmu ampun ngantos ndadosake sampean lali dhateng Allah Ta'ala. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Sing sapa wonge gara-gara bondo donya, gara-gara anak kok sek ora sembayang, wong mau besok bakal cilaka, nang akhirate bakal disiksa. Na'udzubillahi min. Bocah cilik-cilik jejer nglare-nglare tumindake becik. Apa meneh? Islam agamaku, Muhammad nabiku, Al-Qur'an kitabku. Apa meneh? Durapal kae. Iki wong kosek ora mikir ibadah. Nang akhirat bakal cilaka, bakal disiksa dening Allah Ta'ala. Na'udzubillahi min. Mulane para bapak, para ibu, kula njenengan sami iling. Pira wene wong urip nang donya, Pak? Ngene apa mboten? 1200 tahun yang lalu kirang langkung Kanjeng Nabi dawuh, sayati ala ummati zamanun. Yuhibunal khamsa wa yamsaunal khamsa. Besok suatu saat umatku menika bakal ketekanan limang perkara. Bakal seneng limang perkara, lali datang limang perkara. Kiyah mene wayah wis kelakon. Siji yuhibunad dunya wa yamsaunal akhirah. Seneng urip donya, lali datang akhirat. Prangsane nang donya Pak mlungsungi. Ora mikir menungso bakal manggon wonten ing akhirat. Sing nomor loro wa yaibunal ayat wa yang saunal maut. Menungso umat Kanjeng Nabi seneng urip lali mati. Rangsane menungso ora pak mati. Padahal Allah dawuh qul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqitu. Kandakna Muhammad wong sing dhe menghindar saking kematian, moko kematian bakal ngejar dateng tiyang kalawau. Aina mata kunu yutrikumul maut. Nang dipanggonan ana sira, sira bakal dikejar kematian. Kula pun matur, Pak. Rengarane manungsa, manus-manus kakean, ora MPR, ora supir, ora DPR, ora tukang parkir. Ora polisi, ora ABRI, ora selebriti, ora menteri. Ora presiden, ora bakul duren, ora gubernur, ora tukang cukur, ora wali kota, ora supir kereta, ora camat, ora bakul tomat, ora RW, ora TKW, ora RT, ora lon. Mati kabeh, ora ana sing lungsung. Larengarene mati Pak Sugiyo kaya ngopo, Pak jabatane dhuwure kaya ngopo, kuwi ora iso nebus kematian. Sedulur kene nang Jakarta nek ngomong suatu saat pastikan datang jerem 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 saat-saat paling menakutkan jerem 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 sang malaikat pencabut nyawa kan merenggut ruhmu dari badan tak seorang pun yang akan dapat jerem jerem jerem
menolongmu dari kematian, juga hartamu tak akan mampu menebusmu dari kematian. Pak Sugiyo kaya ngapa sekali mati tetep lare ngarane mati maceme wonten loro Pak, husnul khotimah lan suul khotimah. Ring husnul khotimah angger musang pungkasane ki baik, suul khotimah angger pungkasane Allah. Muga-muga kula njenengan sami matine husnul khotimah, amin Allahumma. Lah priye kula njenengan matine mek husnul khotimah? Kabeh kersane Allah, tapi kullu syai'in minal biasa. Segala sesuatu dek kebiasaane toto, dek kelakuane awak kula njenengan sami. Nek kula njenengan gal dina wong ahli ibadah, gal dina wong ahli ngaji, gal dina wong ahli sembahyang, wong ahli poso, insyaallah matine husnul khotimah. Wonten Pak pengumuman nang masjid, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampun tilar donya panjenenganipun Haji Bin. Isik krungu arane tok-tok sampean ngomong, lah padahal wingi iki sik ngimami salat tarawih sih. Sebelah ngomong, nah akarku sik sujud tarawih mati. Ana meneh sing janggame tulung aja ngosek ngomong Pak. Padahal malam Senin iki sik ngisi pengajian nang selamaran si Joko Yokowi kan nyong si enam bujuku si kemplowa emang-emang tuh gak kebastomi muka-muka dewa umurin gini apa mbakten piwong sing ahli ibadah dilalah mati nih dalam keadaan isi ibadah, insya Allah husnul khotimah, amin Allahumma. Ono mene wong sing ahli durjana maksiat, inna lillahi wa inna ilahi roji'un, sampun tilar donya fulan bin fulan isik disebut arane krungu nang masjid. Sebelah ngomong jare Yusiti, lah padahal mubar maghrib liwat ngarep nggo nyong colonane jin kae semplet mambune wangene por. Sebelah ngomong ajare matine ben nang tempat, lah iso matine nang tempat jare Pak numpak odong-odong ao diminum, kerating deng diminum, timun diminum, pasamat diminum, akhirnya overdosis nang dhuwur odong-odong karo wudya mati. Na'udzubillahi iki inna dunya mazra'atul khairah, dunya menika panggonane nandur, besok nang akhirate panggonane ngunduh. Mulane kula njenengan sami bismillah bismillah dibiasake ahli ibadah, amin Allahumma amin. Aja saenake jalaran wong urip nang donya pira wene sih Pak, jare wong sembang wetan nek ngendhakke pira suwene urip ning donya diibaratke wong bakal lunga, urip ning donya pira lawase diumpamake wong mampir ngombe. Mangga Bu. Ya Rasulullah, ya uhailal judi was karam. Saking warung metu saka omah bakal balere omah, kowe wong urip mung sedelo totok ngene apa mboten kaya kowe kok bak saenake. Jare wong sembang wetan nek ngandhakke dadi wong urip aja mlek iki tak dem-dem ilingana bakal mati, tekaneng pati ora bisa diwarui, yen wis tekan ora bisa dilempati. Salatullah hi hi
terus apa terus? Urun piro kowe teras terus terus. Urun ora teras terus terus. Wong amihanan rek panyangoni nyong ben meneng toto. Mosok mik ora disangoni mik. Karo bolone dimane karo bolo ora panyangoni awas. Mat wis jam 12, Mat. Jam 1. Aduh gondok ki, Mat. Tipe sapa kandel ki? Pan kandel bejane geger tak tekan ke jam 1. Pan tipis ya wis ya mene bae wis. Moga-moga kula njenengan sami sak sambunipun acara Isra lan Mi'raj menika kula njenengan sami dibuka pituluh pituduh pitulung dening Allah. Salat tuwa salat eling telat sadar menungso bakal emah mangkana yaumuhu khairan min amsihi fa huwa rabbihun. Sapa wong dina iki luwih apik tenimbang dina wingi, maune urung gelem ring masjid, maune urung gelem ring langgar. Ring langgar ring masjid paling setahun ping pindho bodho sawal karo bodho besar. Mat lah kowe ring taun setahun ring langgar ping pindho tok kepremet bodho sawal karo bodho besar. Anane asale nek sawal karo besar ki ana londong ayame bias. Lah raimu ring masjid Pak Lurah cekekan apa rek ngene mate. Kuwi sing mendhing. Sawal karo besar ring masjid ana kalane wong ambah masjid mangbah langgar, tapi nek wis mah ring langgar Pak disembayangi tok. Na'udhu billahi min KTP Islam tapi ora tahu sem KTP ini KTP palsu. Nyong patakok karo sampean ku bu bu ana wong wadok ayu mau tak kandake kemploah pipine dipupuri kaya kesemek lambene dicet abang kaya silet. Nek bar marip nang perapatan, aku tak mau dikalau aku dimadu pret-pret. Pulangkan saja ke rumah orang tuaku, baru saja ku jadi janda. Ku tak mau rapi lagi, ku tak mau rapi lagi. Bar marip nang perapatan, loro omrengan dodol muk-muk. Nek jare wong comal dodol apem. Nek jare wong simbang wetan dodol tempe penyet. Lah iso diarani tempe penyet bias jare pesing-pesing sedep. Mas, Mbak, ayo sih Mas karo nyong Mas. Lah pasarane piro 300. Nek entuk 100, 100 po wis Mas, nggih penglaris. Nang sorwet gedang lare tiker. Lebar kaya kuwi. Ora atus jinabat naudzubillahi min kedarung meteng anake digugurke kedarung lahir bocah dipaten kuwi munggo jenengan wong wadok sing kelakuane kados ngeten Allah pola Allah pola jamane Nabi Musa alaihi salam ana wong wadok kelakuane ngeten adole mbok-mbok nek meteng digugurke nek lahir dipaten. Sekali tempo dia dibarengi pituduh pitulung dening Allah Ta'ala sadar ileng sowan wonten ngrasane pun Nabi Musa mek diparingi donga tata carane tobat dan nasuha datang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wong wadok mau matur lanten Nabi Musa, assalamualaikum ya Nabiullah. Waalaikumsalam. Ana apa yu sampean mrene yu? Anu Nabi Musa, aku ki wong wadok lacut gawane adol mbok-mbok. Nak meteng tak gugurke, nak lahir tak pateni. Nabi Musa krungu omongan kados ki merenang. Metu ke di omahku, ora bener kok kelakuane bedek. Kowe nek candak geni nyong kecipratan nyong wek ya. Diberat padahal wong wadok patobat. Akhire metu dik ngon ngarepe omahe Nabi Musa karo muni, putuslah harapanku. Gagalah cita-citaku. Kemana ku pergi? Kemana ku pergi, akhirnya ku tak berdaya lagi. Aduh, duh, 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 duh. Ho, ho, ho. Nang kitab ini rana kok kuwi nang kitab iku rana. Tak
arang dhewe tok. Mosok ngaji nang podium kaya nang masjid Lugu tok. Ya sampean do ngantuk mulih tok, Mat. Gino mboten? Sing akhire Allah Subhanahu wa taala perintah datang malaikat Jibril. Bril Nabi Musa kandhane ana bril, kana wong wadok kelakuane bejat, tapi wong wadok mau badhe taubat kok malah dibera. Padahal isi ana wong sing luweh Allah tenimbang wong wadok kae. Sinten Gusti? Malaikat Jibril takut datang Allah taala. Wong sing ngaku-ngaku umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi kiambake ora gelem klakone iso. Ora gelem sem wong sing ngaku umat Kanjeng Nabi tapi ora sembahyang wiliweh Allah tenembang wadok sing dodol empuk-empuk. Akhire malaikat Jibril ngandhap nemoni datang Nabi Musa. Assalamualaikum ya Nabi Musa. Waalaikumsalam. Ana apa Pril? Jenengan ki pripun Nabi Musa? Kae wong wadok patoban. Kok malah mok biriat? Isih ana wong sing wae Allah tenembang kae Nabi Musa. Lah sapa Pril? Wong sing ngaku-ngaku umatipun Kanjeng Nabi Muhammad tapi menungso mau ora gelem sem. Kula tanglet dhateng panjenengan Pak Bu. Lingkungan kene nek ana wong wadok dodol muk-muk mok birat napa mboten? Dibirat napa mboten? Tapi nang apa wong sing ora mbes, wong sing ora sembahyang isih biasa diaturi ngambeng. Diaturi manakipan. Padahal menika wong sing luweh Allah tenimbang wong wadok sing adol mbok-mbok. Muga-muga wong sing ora gelem sembahyang diparingi putu pitulung dene Allah wong mau gelem sembahyang. Amin Allahumma. Makaten para bapak para ibu monggo kula njenengan sami nuwun ngapura dhateng Allah taala mumpung jam 12 bengi pas. Muga-muga dosa kula panjenengan dingapura dening Allah. Istiqomah ing dalam ibadah paringana husnul khotimah. Amin Allahumma. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Monggo Bu. Ya Allah Gusti mugi ngapura dateng dosa dosa-dosa kita. Ya Allah Gusti mugi ngapura dateng dosa dosa-dosa kita dateng dosa dosa-dosa kita. Astagfirullah. Ayo Kang monggo sareng-sareng ditabuhi Kang selawatan Bu nggih. Ya Rasulullah salamun alaih. Ya Rafi'asha. Lan insun
mati aja lali dadap ilahi rabbi aja lali dadap ilahi rabbi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi enggal enggal tobat.
papat rodone syuradal mustaqim syuradal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Mekaten para bapak para ibu, moga-moga manfaati datang kula panjenengan sami. Ingkang terakhir Pak, kawula mung saged maturi pantun. Mangan sari minang segoro basta mindaluk ngapura. Mangan sari minang banyu rep basta misik pengin urip. Dok belana keliri kuning menawi kepenak kena dundang maning. Mbak Mimah bojone Bastomi selamat berpisah, sampai ketemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambah ndonga. Tambah amplope mi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azim sultanika Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhirna biha min jami'i sayyi'ati wa tarfa'una bi 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna bi sholayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alayna fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afwan jal hisab. Allahumma tawwil umurana fi ta'atillah. Allahumma tawwil umurana fi ta'atillah. Allahumma tawwil umurana fi ta'atillah warzuqna rizqan halalan tayyiban amalan maqbulan. Rabbi zidna ilman nafi'an wa mubarakan fid dini wad dini wal akhirah. Allahumma ja'alna wa awladana wa duryatana wa jama'atana min ahli ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyahu min ahli syari wa bayil. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian mu'idatul hasanah saking beliau Bapak Kiai Haji Ahmad Bastomi. Mudah-mudahan kita dapat mengambil hikmahnya dan kita dapat mengamalkan dan mengimplementasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan kami sebagai pembawa acara, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wal'afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga kita pasrahkan kepada Allah.